Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallif rahimahullahu taala wa nafa'ana bih. Itu kita berhenti kan? Babu hadis zina. Babu hadis zina utawi iki kubab meretelaken hadis zina. Yurjamu hurrun muhsanun bil wad'i fi 'aqdin sahihin wa huwa dhu takallufi. Yurjamu diranjam sapa hurun diranjam ini dibualangi watu sapa hurun wong sing merdeka. Muhsanun kang muhsan. Oleh muhsan bil wati kelawan wati fi aqdin ing dalam akad. Sahih kang sahih. Wa huwa hale utawi iku mauhur iku dhu takallufin anduweni takalluf yani ini dia mukallaf balai akil kala wal bikru jaldu mi'atin lil hurri wa nafyu amin qadra dhu'nil qasri. Maksudipun nak wonten tiyang zina tiange kok muhson, jadi hur muhson kok zino, niku ukumane rojem, rojem niku kiambe diantemi kalih watu nampek mati, jadi nak ono wong zino, kok kiambe embon nati kumpul teng akad enggang sohih, wis tau kawin, wis tau kumpul, kok zino, mukallaf kiambe ora wong gendeng ya. Ngeten iki hukumane atau siksaane hatena para rajem diantemi watu sampai mati. Ya Allah ya Karim. Delan iku nuduhno napa ngoten iku nuduhno banget eleke wong zina. Wong ki ambake wis tau liwat jalan sing halal kok nambah ora trimo sak mangke zina malih jadi hukumane rajem. Hukuman rajem niki mun dilaksanakaken kalih Kanjeng Nabi sallallahu wasallam alaih nalikane wonten tiyang matur teng Kanjeng Nabi ngaku nak niki zina. Wong wedok ya iya, wong lanang ya iya. Jadi kalau ada orang bilang rajem itu hukuman sehingga insaniyah meneh enggak perlu diterusno krana gak ono hadis ingkang mutawatir anggapan sing kaya ngeten iki kelintu. Kalau sedoyo memerlukan hadis yang mutawatir, berarti kita akan menggugurkan pinten hukum-hukum sing pun ditetuna kalih para ulama. Enggak cuman separuh kok mereka ini hadis yang mutawatir kalih mboten niku kathah sing mboten apa mutawatir. Pokoke intine hukuman rajem niki disebutaken teng hadis teng Sahih Bukhari wonten, teng kitab-kitab hadis lintune wonten. Dikumpul cekap kangge dalil untuk menetapkan tinggi masalah wontene rojem. Masalah jarine wong ngomong iku ora insaniyah meneh. Salahe ndek-ndek kelakuane ya ora insaniyah. Itu sudah balesan ngerusak niku zina niku. Jadi kelakuane pun kelakuan bahimah, kelakuan hayawaniyah. Jadi memang sak wajare utahipun pun pantes nak dikei hukuman sing berat kaya ngenten iki. Wal bikru jaldu mi'atin lil hurri wa nafyu amin qadra dhil qasri. Wal bikru utawi biker artine tiyang sing boten muhsan, sing urung tau wati nak nikah sahih. Cek niki prawan cek joko. Zina a'adzanallah. Iku jaldu mi'atin iku jaldu mi'atin kacilit. Napa iku jengene satus lil hurri maring napa iku jengene ha'a kedhe wong sing merdeka. Wa nafyu amin lan gampangane nggih ngeten iki mbok mudhof tentune ai wahadul bikri iku jaldu mi'a. Nak mboten takdir ngoten nggih mboten saged.
Masuk pikir ku jal dumi ahlak mboten. Kalau mu'alifu rahimullahu ta'ala wa nafyu amin lan kabuang, yani diasing no setahun qadra dhu'nil qasri ing dalam kadar lelungan sing dikenek no ngosor sholat. Kalau mu'alifu rahimullahu ta'ala, masya Allah. Jadi nak wonten tiyang mboten muhsan ateges dereng nate wati sing sahih tengene nikah sing sahih kok zina niku kudu dijalet ngantos ping 100 nak kiambake hur. Jadi dipun sabeti nika ping 100 tesih diasingno ngantos setengah apa setunggal tahun dibuak sangka daerahe tebih napa caket sing tebih sekitar perjalanan sing pun ngelakaken ngosor salat. Mergane napa? Mergane nak timbar gak dibuang niki mungkin balik meneh zina meneh. Cuman sing repot niki nak sing wedok. Nak dibuang tengene jarak perjalanan tebih terus wonten setunggal tahun niki karo sapa? Dhewean ra mungkin. Kalih mahrome utawa bojone nak gelem. Lana ragilem nganggu imro'ah sing sikoh. Lah bayarannya biye, bayarannya dibayar karo sing wedok sing zina niku. Mboten diambil kok baitul mal. Wah nak hukum kok ngeten iki saniki mboten berjalan kabeh, mboten dilakokno kali tiange maksudnya. Qala al-mu'allifu rahimallahu ta'ala warriqu nisful jaldi wat taghrubi wa duburul abdi zinan kal ajnabi. Utawi rik yani wong sing duweni sifat kebudakan artine pun hati iku nisful jaldi separone jalat wa taghrubi lan separone taghrub kasing no tadi. Dadi kalau rik berarti separone pinten seket jalda terus dibuang setengah tahun. Qala al muallifu rahimahullahu ta'ala wa duburul hurri utawi dubure dalan burine wa durul abdi nggih wa duburul abdi aa niki hukumipun liwat utawi dubure kawula iku zinan iku zina dubure budak iku zinan iku zina kal ajnabi kaya dene wong lanang liya. Jadi hukume wati liwat yaiku wati dubur niki persis padha karo zina. Lah kok sing disebut abet mergane sing sering nglampahi abet. Lah wong merdeka kok nglampahi ngoten sami hukumipun kados zina niki. Qala al-muallifu rahimallahu taala lanak sing dipun lampahi niki hati jalat secara mutlak mergane mboten wonten keihsanan fit dubur. Lanak sing faile niki nak banten muhsan tirajam nak banten muhsan nggih di jalet. Waman ada bahimatan audu buro zaujatihi audu nafarjin uzira. Waman ada utawi sapane wong iku lamun wati sapa man bahimatan ing bahimah. Ana wong kok nekani bahimah. Wedhus. Au dubura zaujatihi atau ing dubure bojo wadone iku wong bojone dhewe niki mboten tiyang lintu au duna farjin atau nekani nek sak liyane farji tapi wong wedok liya niki ana wong wedok liya tapi mboten di jima lintune pokoke lintune farjine. Piye wong sing koyo ngeten iki waman ada bahimatan utai sapane wong iku lamun negane man uzira mongko ditakzir sapa man. Wong sing koyo ngoten niku kudu ditakzir. Jadi wong sing ngumpuli sapi ya ditakzir. Sing ngumpuli bojone lewat dalan mburi ditakzir. Wong sing gawe seneng-seneng karo wong wedok liya teng sak lintune virgine nggih ditakzir. Qala al-muallifu rahimallahu taala yafsamu bidzalik isman aziman. Qala al-muallifu rahimahullahu ta'ala
Nak winginan itu mau hibusani ya. Masalah teng tuburi zaujah ni kok. Wonten sing ngingingaken tapi kula enggak aneh kok lahiran Ibnu Umar kayaknya. Terus wa alafa ba'dhum fihi mu'allafan ka ilinge. Wa alafa fihi ba'dhum mu'allafan. Tapi ning kula ngantos kaul sing dinisbatno sebagian ulama sing darani kenek wati tuburi zaujah dhewe niku raja'a anhu. Jadi ulama ngerujuk sange niku pendapat. Babu hadil qadhfi utawi iki ku bab mertelaken hadi qadhf. Aujib liza ya Allah. Aujib li ramin bil liwati wa zina jalda samanina li hurrin ahsana. Aujib becek macem na sapa sira? Li ramin mari wong sing dakwa bil liwati kelawan liwat. Wa zina lan zina ke macem na jalda samanina ing jilid 80. Lihurin maring wong merdeka ahsana sing muhsan sapa isi mau hur. Jadi nak wonten tiyang ndak wa zina atau ndak wa liwat tingine tiyang hur sing muhsan artosipun muhsan te mriki napa naminipun sing tiyange sae mboten nate napa-napa mboten nate niki kok tidak wa zina niki sing ndak wa zina kutuni pun dipun had yaiku jenenge haddul qadhfi. Qala al muallif rahimallahu taala walir raqiqi lan maring budak. Nah ana wong gak wazina menyang budak jenengan wajibaken an-niswa ing separo dicilit separo. Nak wong sing gak wazina wong khur dicilit 80 jaldah. Tapi nak sing tidak wazina niki budak sing dakwah dicilit 40 jaldah. La muhsan te mriki maksude piye niki? Arif muhsanan. Arif becik melanggerana sapa sira muhsanan ing muhsan. Muhsan dalam masalah bab qadzf niki tibake mukallafan. Arif becik apa iku jenenge haa warwa sira ta melanggerana sira muhsanan ing muhsan. Mukallafan si mukallaf. Aslama sing Islam sapa iki mukallaf. Aa. Jadi wong sing muhsan niku tiyang sing mukallaf, sing muslim, hurran sing merdeka. Mazana sing ora tau zina sapa iku mukallaf. Jadi gamane tiyang sae, mboten nate zina, mboten nate niki, muslim, hur kok didakwa zina. Niku sing dakwa kudu dihad jenenge haddul qadhfi yaiku 80 napa jaldah. Jadi takrife muhsan te mriki niku lain kalih muhsan teng bab rajem mau. Kalau teng bab rajem mau sing kudu dirajem mau wong sing nate wati teng kene nikah sing sahih. Nak teng mriki tiyang mukallaf muslim hur sing ora tau napa zina. Wa intakum bayyinatun ala zina yaskutka an saddaqa qadhfan aw afa. Wa intakum lan lamun jumeneng apa bayyinatun apa saksi ala zina hu ing atase zinane wong yaskut maka gugur apa haddul qadhfi ka an saddaqa kaya yen to beneraken sapa wong sing tidak wa zina qadhfan beneraken qadhfan ing dakwaane. Au afahu atau ngepura sapa wong au afahu atau ngepura sapa iku wong sing tidak wazina ngepura ing isi mau al had au afal makdzuf au warithu an hadil qadhfi anil qadhif. Jadi domir sing afahu bali eteng had. Jadi maknanipun ngeten nak saat niki bener-bener wonten seksi sekawan senyak senyak nak fulan iku zina berarti hati wong sing dakwa wau gugur mboten sias dihat nggih. Padha karo meneh nalikane sing didakwa zina bener no iya memang aku zina ngomong ngono ya wis ora sah dihat atawa kiambake ngapura dumateng tiyang sing dakwa zina. Jadi haddul qadhfi saged gugur satu dengan adanya bayinah sing jumlahe papat sing nyekseni nak bener wong iku zina. Nomor loro sing tidak wa zina benerno kalih pendawaan niku kaping 3 kiambake ngepura dumateng tiyang sing dakwa.
Lan nek ana rame-rame ana kabar apa ya kok wis gak usah melu-melu. Wedi nek arep bener, ngono sampean melu-melu nampe ngomong fulan ngene, kok akhirnya termasuk kadzif. Iku dosane wis gedhe. Wa bu hadis sariqati utawi iki ku pemertelaaken hati nyolong. Wa wajibun bisirqatil mukallafi kenek sarqatil mukallafi kenek li ghairi aslin hi wa far'in ma aa napa iku jengene madhafi kala wa wajibun lan iku wajib bisirqatil mali aa kelawan sebab bisirqatil mukallafi kelawan sebab nyolongi wong sing mukallaf li ghairi aslihi kedue liyane wong tuane iku mukallaf wa far'in lan anak wa wajibun bisirqatil mukallafi li ghairi aslihi wa far'in nyolong-nyolong ma ing perkara tafi sing nuhoni apa qimatuhu aji kertane ma birub idinarin dhahab kelawan seperempat dinar dhahabin yomas walau kuradotan senajan iku perkara sing masakata minal fiddah bil qarat potong-potongane napa dinar atau emas. Jadi emas nak digunting ini kok remuk-remukane potongane jenis quradhah bi ghairin lam yusab lam yusab pada bi ghairin kelawan liyane lam yusab ora den campur apa isi mau rubu dinar dhahab tadi. Jadi birub idinari dhahab walau quradhatan lam yusyab sing ora dicampur apa rubu idinar bi ghairin kelawan liyane liyane iku emas min khirzi mithlihi dicolong saking sesimpinan sepadane iku mau matafi wala syubhata khali urana syubhatiku mawujud fihi in dalam mal sing dicolong lisariqin kedui wong sing nyolong kasyirkatin koyotini sesukutonan au yadda'ih atau dakwa sapa asarik ing mal sing dicolong dakwa nak iku wae wa wajibun lan iku wajib iku khobar mubtada'e nak endi niki tukta uyumnahu minal ku'i utawi uli dipotong apa tangan tengene wong minal ku'i sing pagelangan fa in ada mongko lamun bali sapa iku sarik laha maring sarikah farijuluhu mongko dipotong apa sikile sarik sing balik al-yasaru sing kiwa mim mafsiliha saking ros-rosane iku rijil sing yasar fa iya'ud mongko lamun bali sapa sarik yusrahu mongko dipotong apa kiwane tangan kiwane iku sarik min yatin saking tangan fa in ada mongko lamun bali sapa sarik fayumnahu mongko dipotong apa tengene yakni sikil tengene sarik fa iya'ud mongko lamun bali sapa sarik fa ta'zirun ay fa alaihi ta'zirun mongko iku ing atase sarik utahe ta'zir bi ghairi qatlin kelawan tanpa kapateni wa yuhmasu lan diblesno al-qat'u apa potongan yakni gawe to sing dipotong bi zaitin ing dalem minyak magli sing diumumaken. Maksudipun nak wonten tiyang nyolong sing dicolong pun wonten sak kadari rubu dinar seprapati emas murni seprapati dinar nggih sak rubapati napa di dinar tapi rubi emas murni lho niki nggih. Dadi nak ana wong nyolong kadar sing dicolong pun wonten sak rubu dinar lan perkara sing dicolong niki pun dideleh teng tempat misile jalan wis teng tempat pangreksane lan mboten wonten syubhat meneh artine mboten wonten kesyubhatan nak iku wae sarik sarik ya ora ngakoni ya ora ana syirkan temriku ya ora male bapak ya ora iki wong sing nyolong kaya ngeten iki mungkin kudu dipotong tangane. Tangan sing di pertama tangan tengen balik nyolong meneh sikil kiwane balik nyolong meneh tangan kiwane balik nyolong meneh sikil napa teng tengen. Jadi gak duwe tangan gak disik wis gak duwe apa-apa kok nyolong meneh dipun takzir
Nggih, lah sakwise nyolong, sakwise dipotong tangannya terus sikile niku langsung gauto sing dipotong diblesno teng minyak sing nembe diumop akan kersane enggal mampet. Jadi nak ngoten kesimpulane wong sing nyolong terus kudu dipotong tangane niku syaratnya setunggal. Sing nyolong kudu mukallaf. Sing nyolong kudu mukallaf. Nggih. Sing dicolong mboten hartane anake ya. Mboten hartane bapake li ghairi asli. Sing dicolong kadare mpun wonten atau kimae mpun wonten rubu' dinar. Rubu' dinar niki 1 dinar 4 gram luwih sithik. Berarti 1 gram. 1 gram Mas Murni. Wis sithik 500.000 wis dicolong. Dipotong kok tangane ya. Tenggine khirzu mithlihi regane pun wonten rubu' dinar sekitar 1 gram lebih gede. Mas Murni didokok teng tempat sing memang wis layake kangge barang niku lan mboten wonten kesubhatan milik. Masalan sing dicolong mboten mal sarik apa mal mustarok lan malinge mboten ngomong iki wae lho ngeten iki mangke niki baru dipotong. Mulane kula sering ngomong aja sampai nyolong ya. Ting pondok nyolong niku elek. Ampun ngantos. Saken koncone nggih-nggih padha-padha ra duwene kok dicolong ya apa? Terus hukume nggih berat. Tangane dipotong. Jadi mboten cuman ditimah, drijine tok sing ledeng niku mboten. Tapi tangane potong niki. Ah, jadi timah niku sing ringan. Jadi mulane aja sampai nyolong tangane diperotol kok sikile tangane sikile sampai orang duwe kabeh ayo saya kena sing nyolong wedok dipotong koyo ngeten iki sapa sing kabeh gelem kawin nah mulane hati-hati niki aja nyolong-nyolong ae poso-poso nyolong nambah tumpukan kala gasap nyolong iki kudu dibersihno kabeh. Babu haddi qati'i tariq utawi bab meratelaken hati begal. Wa qati'u tariqi bil irhabi azirhu wal akhidhu lin nisabi. Wa qati'u tariqi utawi napa iku jenenge haa begal. Bil irhabi kelawan meden-medeni iku azirhu. Nak zira sapa sira ing qati'i tariq. Jadi saya kena ono begal, tapi enggak jipuk bondo. Meden-medeni wong lewat tok ngeten, ambek gawe gaman entang nene. Tapi gak jawab apa no. Ngeten iki kudu ditakzir, enggak rewet sini wong. Lah saya kena sing jipuk duit biye wal akhidu. Utawi wong sing ngalap lin nisabi maring nisab. Iku biye kafal yamin iketok. Iku iketok mutu sosopo siro. Motongo siro kafal yamin ing epe-epe tangan tengen. Wari jelal yusro lan ing sikile ing sikil ingkang kiwa. Jadi nak ana wong begal kon jipuk duit ambekan mboten cuman medene tok tangane kudu dipotong tangan tengene kali sikil kiwane dadi selang-seling. Balik meneh piye fa iyaud mongko lamun bali sapa kate utorik ya kaffan wari jelal ukhra mongko motong sira ing epe-epe lan sikil ingkang weneh berarti buntung wis gak duwe kabeh ya. Iku nak cuman begalin jipuk duit orang mati ini wong. Lah nak mati ini biring biye. Iyaktul. Jadi iyaktulau yajrah bi amdin yan hatim qatlun wabil akhzi ma'al qatli lazim. Iyaktul lamun mati ini sapa qati utarik. Au yajrah atau nyato ini sapa qati utarik. Bi amdin kelawan nopo isin jarak. Yan hatim mongko dadi wajib apa qatlun apa isi mau mateni. Lah nek qati itorike mateni wong sing liwat. Nyatoni wong sing liwat. Ya wis kudu dipateni sing kaya ngoten niku ora cuma dipotong sikile. Lah nek saiki ya mateni ya njipuk dhuwit wabil akhdhi lan kelawan ngalap ngalap bondo ma'al qatli sertane wabil akhdhi ma'al qatli sertane mateni. Ha yo jipuk duit, yo mateni wong sing lewat lazima wajib apa qatlun apa mateni qati utorik fasul buhu mongko nyalip iku qati utorik salasatan ing dalam telung dino
wa idh yatubu lampun nak pancen dekne yo mateni yo njipuk hartane wong sing lewat kudu dipateni lan kudu disalib nampek telung dino. Nyalipe niki setelah didusi, diulesi, disolati wong-wong ben semerap nak ngoten niku hukumane ben ora ana sing niru. Wa idh yatubu lan ing dalam waktu ne tobat sapa qati utariq qabla dhafarin ing dalam sadurunge nangkep bihi kelawan qati utariq nubida den buang apa wujubu haddin apa wajibi hadd la hukuku adami ora pira-pira hak adami wa ghaira qatlin farriqan wa qaddimi kalah lan sakliyane napa isi qatl mateni farriqan qala al mu'allifu rahimallahu taala wa qaddimi sekadap dadi ngeten artine niki nak wonten qati utariq penggaweane ya njipuk duwe ya ya mateni wong niku wong napa terus e dikengken nyekel ken mateni terus kengken nyalip lah nak ndikne urung ditangkep wis tobat dhisik niki hadipun sing khos kangge ndikne gugur tapi nak kiambake mun pernah mateni dikisos lho ngoten lho tetep kisose wong pernah mateni tapi cara umpamane qati utariq mboten mateni wong kados kala wau njipuk nggih njipuk utawa niki niku piye kok terus tobat berarti had-had sing khos sing hubungan kali hukukullah taala gugur tapi nak jengene hukukul adami mboten wonten gugure nak setahu mateni ya berarti kudu dikisos qala wa ghaira qatlin farriqan lan ing sak liyane mateni farriqan misah-misah sapa sira jadi maksudipun nak wonten had kok ora rupa qatl hate kok jalet ngoten niku niku sing apik dipun pisah-pisah mendak mati nak terus jadi ana disuabeti ngoten leren sedilu terus mungkin meneh niku maksude wa ghaira qatlin farriqan wa qaddim lan becik dhisikna sapa sira haqqal ibadi ing hake pira-pira kawula dadi ana wong upamane ngehaki di had hadul qadfi yo hadduz zina yo yo upamane niki sing paling dhisikna kudu had-had sing hubungan kalih bani adam qala fal akhaffa mongko nuli sing luweh ringan apane mauqian tumi bani fal asbaqal asbaqo mongko nuli sing luweh dhisik al asbaqo sing luweh dhisik thumma aqri'a mongko kari-kari becik ngundi sapa sira. Jadi saiki nek dene ngehak ihtihad kathah ya ana nyolongi, ya ana iki, ya ana iki sing paling didhisikno hakul ibad dhisik, sing paling ringan-ringan dhisik. Lah nek ketoke tingkatane padha ya sing luweh dhisik, ngoten. Apa meneh mateni wong loro Zaid karo Bakar, tapi mateni dhisik mateni ting Zaid ya sing keluargane dhisik sing isos. Thumma aqri'a lan asra gelem ngalah kabeh diundi nak bareng bleng upamane monggo kari-kari becik ngundi sapa sira babu haddil khamri utawi iki ku bab mertelaken hati arak ngombe arak iki ana hati yu haddu tin had sapa kamilun sapa wong sing sempurna bisyur bi muskirin kelawan sebab ngombe perkara sing isi mau mendemi kala bi arba'ina kelawan 40 apane jaldatan apane cilitane wa azir lan becik nak zira sapa sira ila samani maring 80 ajis becik menangno sapa sira wal abdu lan ten had sapa budak binisfihi kelawan separone iku mau hati al hur 80 wa inna ma yuhaddu lan angin pesrine ten had sapa asyarib wong sing ngombe perkara sing muskir in syahida lamu nyekseni al adlani sapa wong adil loro au aqarra atau ngaku sapa syaribul khamri la naghatin wa in taqayya khamra ora kelawan napa iku jengene haa ora gondone cangkem gondo mambu arak ngoten wa in taqayya senajan ngutah sapa wong khamron ing arak qala al muallif rahimallahu taala maksudipun ngeten nak wonten tiyang kok minum minuman keras niki kudu dihat asalkan kiambake baligh akil muhtar jadi baligh akil muhtar mboten wonten sing meksa mboten wonten sing niki nggih dihat piro ya iku 40 jilid lan imam kena nyampe 80
tapi iki atas nama takziran. Tahu-tahu hake sing asli 40, tapi kena upamane ditambahi ngantos 80. Lah nak budak pinten separone 40. Berarti pinten? Yaiku 20. Lah iso dihat ngeten iki nak pancen wonten tiyang kalih sing nyekseni nak bener-bener wong iku ngombe arak utawa kiambake dhewe niki pun ikrar nak ndek niki ngombe arak. Tapi kalau cuma ndekne bau mawon bau cangkeme bau arak apa bahkan mutah-mutah mboten kena dihat. Mereka ini ihtimal ndekne pas ngombe dikira baju dibayar arak. Macam-macam ihtimal. Kala babu siali utawi kiku pamertela akan sial nejo Allah. Wa man ala nafsin yasulu au taraf au bud idi au bud ini dfa bil akhfi fil fal akhf. Wa man utai wong yasulu kang nejo Allah sapa man. Melompat nok wong liya asli manane nejo Allah. Ala nafsin ing atase awak-awakan au tarafin utawa gauto au bud in atau budu iku idfa. Nola osyapa siro ingman bil akhofi klan perkara sing ringan fal akhofi mongkon nuli sing luwih ringan. Dadi nek ana wong kok ape nejo Allah mateni sampean atau njipuk duwe sampean atau ganggu bojone sampean kudu tolak. Nolake ngangge perkara sing ringan terus padha tingkat meningkat ngaten. Wa dafa aujib iyakun an budi lan ing nolak wajib napa sapa siro. Iya kun lamun ono opo isi mau iki dafo iku anbud in saking buduk lal mali ora saking bondo. Nak saya ngapi di sejo elek niki buduk sampan wajib niki nolak mboten kena mboten. Tapi nak saya ngapi di cipok niki duit mboten wajib nolak. Wahdir talifan aslini wahdir lan pecik nyiak nyiak no siro talifan ing perkara sing rusak bintaf iklawan sebab nolak. Nah nak pas kue nolak kembelo awakmu kok terus kono mbok pukul mati niku hukumipun muhdar berarti sampean gak wajib napa nempohi. Wa dhaman lima tutrifuhul bahimah fil laili lan nahari qadrul ghimah. Wa dhaman lan becik nempohi sira lima maring perkara tutrifuhu sing rusak ing mah. Al bahimatu apa rumangkang fil laili ing dalam bengi lan nahari ora ing dalam rino ditempoi kodrol gima ingkat dari nopo isi mau aci kertani. Jadi nak sampean diwedus kok ngerusak tandurane wong ngerusak bengi ente wajib nempoi. Nak teng rino mboten wajib asalkan ente mboten sembrono ente mboten melu ngengon. Dan nak sampean melunya keli sampean sembrono nempoi sampean. Kitabul jihadi utawi iki kitab martela akan jihad yani perang. Fardun muakkadun ala kulli dhakar mukallafin aslama hurrin di basar. Utawi jihad iku fardun utawi perang iku fardu wajib niki pun muakkadun sing dikukuhaken ala kulli dhakarin ing atase saben-saben wong lanang mukallafin sing mukallaf aslama kang islam sapa iki dhakarin mukallaf hurrin sing merdeka di basarin sing anduweni peninggal wasihatin lan duweni kesehatan yutikuhu sing kuat sapa dzakarin ing jihad. Jadi perang niku wajib bagi sinten tiyang jaler mukallaf muslim hur basor abso basir ya mbak kadah peningal mboten wuto lan sehat lan kiambake mampu berarti mafhume nak wong wedok biring mboten mboten wajib. Wa in asar lan lamun isi nawan sapa isi wong apa imam atau jesh raqqan nisa wa dzul jununi wassighar raqqa mongko dadi budak sapa nisa pira-pira wong wadon wa dzul jununi lan wong sing duweni edan wassighari lan sing anduweni cilik. Dadi nek wong sing ditawan niki kok wong wedok atau majnun atau cah cilik langsung otomatis dengan ditawannya sudah langsung menjadi budak. Wa ghairuhum ra'al imamul ajwada min qatli nawrikin aw man linawfida wa ghairuhum utawi liyane iki an-nisa dzul junun dzul sihor iku ro'a iku ningali sapa al-imamu imam al-ajwada ing perkara sing luwih bagus ming qatlin nyatane mateni aurikin atau dadi budak wa manen palan paring anugrah maksude piye manen diculno ngoten mawon gak ana tebusane gak dipateni ra dadi budak au fida atau tebusan ditebus bimalin kawan bondo au asra atau pira-pira tawanan
wa ma lahu sim min qabli khiratil imami aslama. Jadi maksudipun kalau yang ditawan niki kok mboten cah wedok, mboten wong wedok, mboten wong majnun, mboten cah cilik, niki imam kenging milih salah siji ne perkara telu, tapi yang paling maslahat, sing paling untung nondi? Ah, kok perkara telu, perkara papat, ya, papat. Mateni ndadekno budha diculno ae, gak usah diapa-apano, terus fidak, papat niki. Jadi imma dibayari, ditebusi ngangge harta, atau ditebusi ngangge tawanan wong Islam sing dicangkep kali tiang kafir. Ijol-ijolan dadi akhire. Niku mungkin imam kudu bener-bener ijtihad pundi sing maslahat sing dileksanakno. Nak tesih dereng semerap kudu tawanan ditahan terus sampai ketok endi sing maslahat. Wa malahu simalan ing bondone wong sing ditawan iksima ngrekso sira. Mingkum lihiratil imami indal sadrunge milih imam aslama Islam sapa iku jengene iku mau wong sing ditawan. Qala al muallif rahimallahu taala dadi nek ana wong sing ditawan tapi sak derenge dipilih didadek napa iki budak apa pokok Islam niki hartane pun dadi maksum. Nek dhewe yo jelas e yo ora kena dipateni. Qala napa iku jengene wa qabla asrin tifla wuldin nasabi wa malahu wahkum bi islami sobi wa qabla asrin lan islami ing dalem sak durunge katawan jogo as apa iku tifla wuldin nasabi ing anak ing anake pira-pira anak saking nasab wa malahu lan bandane wong sing ditawan. Nek ana wong sak durunge ditawan kok masuk Islam iki mungkin hartane anake sing cilik dadine rinekso sedaya gak kena dipateni, gak kena dadekno budak gak niki. Kala napa wahkum lan ngukumana sira bi islami sobi kelawan islami bocah cilik. Aslama kang Islam mimba di usuli saking setengah pira-pira wong tuane sobi sapa ahadun wong swici au in sabahu atau lamun boyong ing iku sobi sapa muslimun wong Islam khinam faroda ing dalem mangsane ngijeni sapa iku mau muslim sing boyong atau liru-liru hinang faroda ing dalem mangsane ijen sapa sobi sobi sing diboyong anhum sanging usul anhum sanging usul. Jadi maksudipun nek ana bocah cilik kok ditawan karo wong Islam nek ini ditawan dhewean ora bareng karo wong tuane atau salah sijine wong tuane ana sing Islam iku dihukumi Islam. Jadi cah cilik dihukumi Islam satu mergane salah sijine wong tuane ana sing Islam, nomor kaping kalih nek ini ditawan kalih tiyang napa muslim lan wektu ditawan kiambake dhewean ora bareng wong tuane. Kadzal laki tu muslimun bi an yujada haitsu muslimun biasakan kadza halika yatini bocah cilik tadi allaki tu utai wong sing ditemu iku muslim bi ayujada kelawan yen to ditemu sapa lagi haitsu muslimun ing dalam sekirane utai wong Islam aa ing dalam tempat ing dalam tempat utai wong Islam biha sakan haitsu muslimun atau sekirane utai wong Islam iku sakana iku manggon sapa muslim biha iku ing dalam baldah baldatil luqat apa baldai lakit tadi atau tempat korea sing dikne ditemokno. Walhasil nek ana bocah kok ditemokno tinggine daerah sing temeriku wonten tiyang islami ya wis dihukumi muslim boh niku dar islam boh daril kufri pokoke teng tempat niku kok wonten islami nggih dihukumi muslim. Jadi haitsu muslimun sekiranya utawa wong Islam iku sakana manggon muslim biha iku ing dalam dar dar utawa tempat niku tempat sing ini ditemu niku babu kasmil fa wallahu taala alam.